dasadarum samyong repekno kita tunjuk yang mokuasa kangkung ing sesusatya haleluya haleluya. Pujian yang murpengrat Gusti kangkung seram beksolan ngayomi rumah timbre lestari haleluya kang mawiloso us slametken manungsa laminyo pinutya watan sapinundiyo wilujeng pepanggihan malih awit kapitadosan pilih namung Gusti Allah ingkang kagungan sih rahmat mbabar sih rahmat kanthi setya tumrap sedaya tumitah mila lumantar kekidungan ing ngajeng kala wau kaajak sedaya titah ing jagat raya menika tansah memuji lan namung ngluhuraken asmanipun Gusti. Kita badhe sarengan wangsul nyatunggilaken raos nyatunggilaken manah lan gesang kangge ngraosaken sabdanipun Gusti langkung rumiyin kita lumebet wonten ing wekdal ning sawetawis. Pitulungan kita menika pinangkanipun namung saking Sang Yehuwa Allah ingkang nitahaken langit kalian bumi. Pramila sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sadaya. Amin. Warganing brayatipun Allah dinten menika kita badhe sesarengan ngresepi paseksen pangantikanipun Gusti kados ingkang sinerat wonten ing kitab Lelakone Para Rasul bab 26 ayatipun 19 ngantos dumugi 29. Keparenga langkung rumiyin kula maosaken
Lelakone para rasul bab 26 ayatipun 19 dumugi 29 ingkang makaten suraosipun. Sang Prabu Agripa ingkang minulya, margi saking menika kawula lajeng ngestokaken dawuhing wahyu ingkang sampun kawula tampi saking swarga wau. Ingkang rumiyin piyambak kawula wonten ing kitha Damsyik. Saking ngriku lajeng dhateng kitha Yerusalem, lajeng dhateng tanah Yudea sedaya, saha ugi dhateng tiang-tiang Kapir. Tiang-tiang wau sami kawula atak-atak supados sami meratobat sarta wangsul dhateng Gusti Allah. Sarta sami nindakna pendamel-pendamel ingkang nelakaken pamratobatipun. Inggih margi enggen kawula tumindak mekaten menika murukaken tiang-tiang Yahudi sami nyepeng kawula nalika kawula wonten ing pedalemanipun Allah. Tiang-tiang wau sami ngangkah mejahi kawula. Nanging ngantos sepriki kawula dipun ayomi dening Pangeran. Lan sakmenika kawula ngadeg wonten ing ngriki ngaturaken paseksi kawula dhateng sedaya tiyang ingkang ageng menapa dene ingkang alit. Menapa ingkang kawula cariosaken menika sami kalian ingkang sampun kaweca dening para nabi lan dening Nabi Musa. Inggih menika bilih Sang Kristus ingkang kajanjikaken badhe rawuh menika kedah nandhang sangsara lan dados tiyang ingkang kawitan wungu saking seda supados panjenenganipun martosaken kawilujengan dhateng tiang-tiang Yahudi lan dhateng tiang sanes Yahudi, inggih kawilujengan ingkang minangka pepadang wonten ing gesangipun manungsa. Nalika Rasul Paulus ngaturake penjawabe kaya mengkono mau, Gubernur Festus banjur ngendika kelawan swara, Paulus, kowe saiki wis edan, kawruhmu sing akeh kuwi marakake kowe edan." Nanging Rasul Paulus mangsuli, "Kawula mboten ewah, Bapak Gubernur. Tembung kawula sedaya menika leres sarta kula saras saestu. Mekaten ugi panjenengan, Sang Prabu Agripa. Kawula kumawani matur wonten ing ngarsanipun Sang Prabu, sebab kawula mangertos bilih Sang Prabu nguningani perkawis-perkawis menika sedaya. Jalaran sedaya perkawis wau kedadosanipun boten wonten ing padelikan. Sang Prabu menapa pitados dhateng menapa ingkang kaserat dening nabi-nabi menika? Kawula mangertos bilih Sang Prabu pitados. Wangsulane Sang Prabu Agripa, "Apa kok kira aku sedhela wae wis bisa kok dadekake wong Kristen?" Wangsulane Rasul Paulus, "Panyuwun kawula dhateng Gusti Allah, mugi sekedhap malih menapa dangu panjenengan lan sedaya tiyang ingkang sami mirengaken kawula ing dinten menika saged dados kados dene kawula. Kejawi enggen kawula dipun rante menika." Mekaten paseksen lelakone para rasul bab 26 ayatipun 19 dumugi 29.
warganing brayatipun Allah jejering resep pangandika suci ing dinten menika medal saking sindrom minoritas. Bahan menika kacawisaken dening LPP Sinode GKJ GKI kangge bahan pakempalan pandonga kaping gangsal methukaken wonten ing prastawa tumedhaing Sang Roh Suci inggih ing dinten Pentekosta. Warganing brayatipun Allah mboten sekedhik tiyang Kristen ing Indonesia nandhang sindrom minoritas. Inggih menika raos pangraos ingkang damel tiang-tiang sami rumaos asor. Namung sekedhik cacahipun alit lan tansah dipun ayang-ayangi kuwatos sarta ajrih ing satengahing gesang sesarengan minangka bangsa Indonesia. Bab menika dados pepalang ingkang sanget tumrap tiyang Kristen kangge makarya sacara bebas lan kanthi longgar lan ugi kangge nelaken kapitadosan saha timbalan peladosanipun. Ingkang nama sindrom minoritas nuwuhaken patraping gesang ingkang pragmatis. Ingkang namung nengenaken bab-bab utawi perkawis-perkawis ingkang praktis. Tansah kepengin gesang kanthi eca lan sekeca, kanthi nyaman. Boten wantun nelakaken pemanggih ingkang beda kalian tiyang kathah utawi mayoritas. Lan namung kepengin pados aman. Wusananipun dados tiang-tiang ingkang mangsa bodho lan boten tanggap, boten peduli dhateng kawontenaning kiwa tengenipun gesang namung kangge diri pribadi. Warganing brayatipun Allah gegayutan kaliyan timbalan gesang masamuan sindrom minoritas menika dados pambengan malah mambengi ngalang-alangi nyegati bab tugas-tugas kangge martosaken Injil, tugas kangge nglairaken paseksi bilih Gusti Allah menika sumbering katresnan, Gusti Allah sumbering kawilujengan, Gusti Allah ingkang ngapuntening dosa tumrap sedaya tiyang ingkang mertobat. Tuwuh malah wonten raos wegah aras-arasen kangge mujudaken peladosan katresnan dhateng sesami. Umpaminipun ing bab ekonomi lan kesehatan. Gereja pasamuan ajrih ngawontenaken aksi kapredulen awit saged nuwuhaken kawontenan kisruh, dredeg utawi kegaduhan damel gaduh. Awit tuwuhipun prasangka kangge kristenisasi. Nalika kita nindakaken bab sae tumraping masyarakat dipun cap arep kristenisasi, arep ndadekke wong Kristen lan sak piturutipun. Mekaten ugi ingkang gegayutan kaliyan ceceking bab pranatan, ceceking hukum lan HAM, hak asasi manusia. Asring pasamuan gereja langkung remen kendel meneng wae lah tinimbang mengko dimungsuhi lan sapiturutipun. Wonten raos ajrih bilih swanten minangka nabi
ingkang kaswantenaken dening gereja malah dados bumerang temah ngriseni raos nyaman ingkang sampun karaosaken. Ing bab idin utawi ijin kangge ngedekaken gereja, mboten sekedhik gereja pados raos aman srana celathu yen taksih saged ngibadah kanthi aman ing lingkunganipun mboten perlu ngurus legalitasipun. Tembung ingkang asring dipun ungelaken ora usah nggugah macan turu. Lajeng kados pundi nalika ngadepi tumindak ingkang boten adil sanesipun? Menapa gereja, menapa pasamuan ugi badhe kendel kemawon nalika bab menika kedadosan ing sak ngajenging gesangipun kasat mripat cetha welo-welo iso didelengi. Warganing brayatipun Allah waosan lelakone para rasul 6 ayat 19 dumugi 29. Ngabenajengaken kita kalian wewarah bilih minangka tiyang ingkang sampun kawilujengaken lan tiyang ingkang sampun manggihaken gesang ing saklebeting wungunipun Sang Kristus. Patraping gesangipun tiyang pitados kedah nelakaken kekendelan lan manah ingkang kukuh kangge nelakaken kaleresan lan keadilan senadyan tanggelanipun mboten enteng awrat. Warganing brayatipun Allah, gereja minangka wohing pakaryan kawilujenganipun Gusti Allah kedah sumadyo netepi ayahan timbalanipun ing satengahing gesang sesarengan senadyan sanes mujudaken kempalan ingkang ageng utawi mayoritas lan kedah ngadepi tanggelan ingkang boten enteng, resikonipun awrat. Cariyos gesangipun Rasul Paulus kedahipun dados tulodo tumrap gereja, tumrap pasamuan, tumrap tiyang Kristen, tumrap kula lan panjenengan warganing brayatipun Allah. Monggo wantun medal saking sindrom minoritas lan kanthi teguh nelakaken paseksi ing satengahing gesanging masyarakat. Wiwit anggenipun pepanggihan kalian Sang Kristus ing gapura kita Damsyik ingkang tundhanipun dados wiwitaning pamratobatipun. Rasul Paulus tansah neksekaken mujudaken paseksi bab Gusti Yesus Kristus ingkang dados sumbering sih katresnan lan kawilujengan awit paring pangampuning dosa. Malah Rasul Paulus tansah ngumandangaken timbalan pamratobat dhateng tiang-tiang Yahudi sae ing kitha Damsyik, ing Yerusalem, ing tanah Yudea lan dhateng bangsa-bangsa sanesipun. Rasul Paulus ing saben pakaryanipun ngajak mratobat lan mujudaken pamratobat menika ing saben jangkah nglampahi gesangipun. Saben detik, saben wekdal napa kemawon ingkang kawujudaken dening tiyang pitados, dening warganing brayatipun Allah kedah dados wujud gesang ingkang kepaing pamratobat. Sak sampunipun mratobat, sak yektosipun Rasul Paulus kalebet dados golongan minoritas. Inggih menika tiyang Yahudi ingkang dados pendherekipun Gusti Yesus. Dadi wong Kristen ingkang ing wekdal semanten nembe sekedhik cacahipun. Malah Rasul Paulus ugi asring ngalami diskriminasi, malah Rasul Paulus asring ngalami kedah ngraosaken kacilakan dipun
bekta wonten ing pengadilan lan pakunjaran saha sapiturutipun. Ananging bab menika boten ndadosaken Paulus nggadahi sesakit sindrom minoritas. Paulus malah nelakaken dirinipun minangka tiyang Kristen lan wantun nindakaken paseksi dhateng sedaya tiyang. Pakaryan lan paseksinipun Rasul Paulus menika dipun tanggapi serana panutuh damel kuceming pedalaman suci. Dipun anggep nerak padatan adat istiadating leluhur. Dipun anggep damel kisruh ing Yerusalem. Lan pungkasanipun dipun cepeng lajeng dipun adili. Boten namung dipun kunjara nanging dipun adili ugi. Warganing brayatipun Allah, kadadosan perkawis dipun cepengipun Rasul Paulus kalajengaken wonten ing pengadilan. Rasul Paulus kanthi panutuh bab ingkang boten katindakaken benten kalian ingkang saestunipun kawujudaken dening Rasul Paulus martosaken bab katresnanipun Gusti Yesus Kristus. Rasul Paulus berjuang kangge kaleresan lan Injil nalika dipun sowanaken dhateng komandan, wali negeri, imam agung lan para ahli Taurat sarta kasowanaken wonten ing Raja Agripa kaping kalih. Kawontenan menika boten damel Rasul Paulus dados ajrih. Kampontenan menika boten damel Rasul Paulus lajeng pepes. Nanging Rasul Paulus malah kendel kangge nindakaken paseksi. Kawontenan dipun ajengaken ing sakngajenging pengadilan inggil ngantos Raja Agripa kala wau malah dipun kaginakaken dening Rasul Paulus minangka panggenan papan utawi panggung kangge nindakake paseksi bab Gusti Kristus dumateng tiyang kathah. Ing sakngajengipun Raja Agripa, Paulus boten namung mbela dirinipun pribadi, ananging malah ngajak sang raja supados pitados lan ngiyakinaken bab pamecaning para nabi bab Gusti Yesus Kristus menika leres lan saestu sampun kelampah wonten ing Gusti Kristus. Kekendelanipun Paulus celatu ing sakngejenging pengadilan agami lan pengadilan negeri menika dipun landhesi dening kapitadosan dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun seda lan wungu ingkang manggi piyambakipun ing gapura badhe lumebet ing kitha Damsyik. Kuwaos sing patangen ingkang wonten ing dirinipun Paulus sampun dadosaken Paulus mboten dipun belenggu malih dening sindrom minoritas. Raos asor utawi gesang ing saklebeting raos ajrih kabucal lan tebih saking Rasul Paulus. Kejawi menika Rasul Paulus ugi pitados pilih tumindakipun ugi dipun ayomi dening peranataning negari, awit Rasul Paulus ugi nggadahi kewargaan warga negari Roma. Temah tiang-tiang ugi mboten saged dak wenang dateng piyambakipun. Dadi tumindak nanging ngerti tatanan, mboten waton mlaku dhewe. Pramila Rasul Paulus kepingin supados perkawisipun kabekta dhateng pengadilan Kaisar, Rasul Paulus ngajengaken banding kangge ngudi saged pikantuk keadilan. Warganing brayatipun Allah saking cariyos lelakone para rasul 6:19 dumugi 29 bab Rasul Paulus kala wau. Kita sinau pilih tiyang ingkang sampun kawilujengaken, tiyang ingkang sampun nglairaken pengaken pitados dumateng Gusti Yesus Kristus katimbalan kangge
nindakaken lan mujudaken paseksi bilih Sang Kristus menika pancen kepaing sih rahmat lan Sang Kristus gesang miturut kersanipun Gusti Allah piyambak. Minangka warganing brayaipun Allah, minangka perangan tiang-tiang pitados penderekipun Gusti Kristus. Saperangan ageng umat pitados warganing brayaipun Allah minangka kelompok alit temah tansah nggadahi cap minoritas dening tiang-tiang ingkang mapanaken diri minangka mayoritas. Cap utawi label minangka kaum minoritas ingkang temempel kala wau ing wekdal ingkang dangu badhe ndadosaken bab ingkang boten prayogi tumrap gesanging tiang pitados warganing brayaipun Allah. Bab gesang tiang ngagami Kristen ing Indonesia. Bab menika badhe saged ndadosaken pasamuan warganing brayaipun Allah gereja tiang Kristen dados ajrih kirang kendel nalika kedah ngudi keadilan lan kalersan ing gesang patintenan. Warganing brayaipun Allah badhe condong ngalah sauger boten wonten konflik. Napa malih menawi tiang Kristen taksih wonten embel-embel Jawa wong Jawa sing penting rukun karo tanggane. Lajeng embel-embel kerukunan kala wau saged ngicalaken mbucal prinsip kapitadosan ingkang kedah dipun cepengi. Awit sakleresipun bab menika langkung condong kangge ngendelaken utawi patrap masa bodoh dumateng tumindak ingkang boten adil. Mila perkawis-perkawis ingkang boten adil badhe tansah kelampah. Warganing brayaipun Allah kadangkala patrapipun gereja lan warganing brayaipun Allah tiang Kristen ingkang kados mekaten menika ndamel gregeten kelompok mayoritas utawi bebadan ingkang migatosaken babagan bedamen, hak asasi manusia, perdamaian lan sak piturutipun. Tiang-tiang menika malah nyemangati gereja lan tiang Kristen supados mboten ajrih makarya lan nelakaken pemanggih. Salah setunggalipun kaandharaken dening salah setunggaling peneliti saking LIPI, Profesor Musda Mulia ingkang cariyos, umat Kristen di Indonesia jangan merasa dan jangan mau dianggap minoritas. Kita semua turut mendirikan bangsa ini. Kita semua adalah pemilik sah negara ini. Kita warga negara yang punya hak dan kewajiban yang sama. Mekaten pangandikanipun peneliti saking LIPI kala wau, Profesor Musda Mulia kala wau. Warganing brayaipun Allah, pasamuan gereja tiang Kristen ing Indonesia menika perangan sah saking NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, ingkang gadahi hak lan kewajiban ingkang sami lan nampi pangayom hukum ingkang sami ugi. Pramila gereja warganing brayaipun Allah tiang Kristen kedah saged medal saking sindrom minoritas. Kejawi menika kuwaosing wungunipun Sang Kristus lan kuwaosing Sang Roh Suci ingkang dipun antos-antos ing prastawa Pentakosta nyarengi pasamuanipun, nyarengi warganing brayaipun Allah kangge ngadepi sadéngahing tantangan gesang wiwit rumiyin dumugi sak priki dumugi wekdal ndelahan mangke. Gusti tansah nuntun lan mitulungi dumateng sedaya. Amin. Kita sarengan ndedonga sagung puji panuwun syukur kunjuk ngarsa dalem awit paduka paring pitedah, paring pemut
lumantar lelampahanipun Rasul Paulus minangka tiyang pitados kawula pancen nggadhahi tanggel jawab sami kalian Rasul Paulus nyadong seh pangantilan kesagetan kangge mujudaken dawuh sabda paduka dene mungkasi pakempalan pandonga anggen kawula kepengin methokaken tumedhahing Sang Roh Suci paduka jumeneng lan ngasta sak wetahipun. Wonten ing dalem asma Tuhan Gusti Kristus kawula ndedonga. Amin. Kita badhe mungkasi kanthi ngrepekaken kidung pangutusan lan panutup saking kidung pasaman Kristen BMGJ 100 sekawan. Saibote nyomingaken yen ing sajagat rata keadilan kang sanyata sayekti pinabarna Rono sekatresnan tulus lajagat atos perdus sakung tumitara harjo dinoban serahmatnya Saibote nyoneng semken yen manungsa sabumi marsuci tentrem rahajeng numrahaken sieng Gusti Rono sekatresnan tulus lajagat atos perdus sakung tumitara harjo rinoban serahmatnya Ibadah tendanya roti tetunggilan katan wonten cecongkrahan rumah ketrusing triya Rono sekatresnan tulus lajagat atos perdus sakung tumitara harjo rinoban serahmatnya
kula tatan wiki ya kumrakut makarya tumandang sepi ing pamrih rahayu ning jalma srana sekatresnan tulus lajak katatos perdos sakung tumita raharjo dinoban seramatnya. Sakmenika sesarengan nampeni berkahipun Gusti. Seramat lan tentrem rahayunipun Allah Sang Rama tuwin Gusti Yesus Kristus sarta panunggiling Sang Roh Suci tumrah dayani nyagetaken saben warganing prayitipun Allah mujudaken dawuh lan sabda suci. Amin.